Mila nadyanto ngantos jam 2 tasih kathah ingkang kepareng jenak pinarak, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Tegesipun kena kanggo tolok ukur, kena kanggo patuladan bahwa penonton wayang Ngunut Tulungagung adalah penonton terbaik di Nusantara. Kuwi. Ya, nggih. Makasih. Gara-gara ana Niken Salindri kok. Ha iya, heeh. Apa ora ya mbuh. Ha iya. Mula pancen sing jenenge Niken iki tak nggih apa ki jenenge perekat. Ha iya. Jajal pamane engko bar limbukan mau terus Mbak Niken iki turun. Awake dhewe mbuh nasibe piye. Ha iya, heeh. Mula nggen apa iki limbukan iki nembang sithik ngibarate mangan iki semu kurang, mengko pecintane Niken Salindri kabeh sik ngenteni nganti goro-goro. Ha iya. Heeh, ngono kuwi sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Bu Kesi sik kuat nyuwara mboten niku? Bu Kesi, halo sayang. Ha iya. Ae celukane Umi. Ha iya. Umi Hafifah. Ha iya. Ibu yang baik. Heeh. Bijaksana. Lha bijaksana baik. Kaji kok diengkel ngawut ya. Lah, Aku pun halo Mas Bagong. Wingi mantuk king tanah suci jenengan watuk pilek ra iso nyuwara. Tak kira iki Bu Kesi iki ora lara watuk ora gerok lho. Omong karo aku, Mas, Mas, mlebu rene tak omongi. Tak kira lek mbisiki aku ngejak nyapa to nyapa ngono. Bae pancen suarane entek. Ayo. Tiwas sarungku tak cepot. Kaji. Astagfirullahaladzim. Ayo nggih. Pripun cek Pak nyuwara mboten dintene karo Pak anu lho, Pak Wonten Yudi. kula nggih ngeten iki bindeng dereng kula cobi. Ha nggih. Sing enteng-entengan dhisik coba apa ngono. Apa? Dal Cobi pangkur ngimpi. Pangkur ngimpi kuat. Mengke lek mboten kiat diteruske Mbak Tuti, Oh iya. Ya pas men lho. Asisten kula. Ayo, ibarate kaya Bu Yatmi pamane pas gerok sing bacune Nggih. Bunga Tirah ya kuwi. Leres. Nggih. Mergo piyayi Ngunut niki klebu tuan rumah niki kangen kali sumanten jenengan. Wis berada 300 abad nang kene ngenteni ayo. Nggih, coba kaya apa nggih. Mbiyen lek wayangan Tulungagung Mbok Hari Jadi apa ngono. Pak Anom Surata ya mesti bintang tamune ya Sinden Kesi. Iya. Heeh. Aku mbiyen sik gawakne tas ngono, gawakne dingklik tak sunggi. Ayo. Saiki iso nyunggi budaya. Ayo. Nyunggi budaya ya karo nyunggi aku. Lah saiki awakmu saya mlembung, saya mlembung. Aku angger kok takoki iki mesti ngene, salah ngono, salah rewel. Piye Pak, awakku lemu apa ora? Aku lek jawab lemu, ngono mesti langsung kok lon. Lah kok jak mangan ae. Kuru. Kuru apa rasa ngapusi wi fitnah ngono kuwi. Dadi jawab lemu salah, jawab kuru ya salah. Nggih. Kula saderenge nembang badhe ngaturaken panuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Andri. Andri Yudianto sekalian Ibu Winnie. Ibu Winnie yang sangat baik hati dan cantik. Tadi saya di belakang pas pipis ketemu Bu Winnie diajak foto. Oh iya, kok pipis sih? Boten. Anu kok amit kula badhe pipis ngono maksude. Nggih. Oh iya. Matur nuwun sanget. Terima kasih Bu Winnie karena Bu Winnie itu bukan asli Tulungagung. Wong endi? Beliau orang Cianjur. Jadi bahasa kita campur bahasa Indonesia Jawa Oh, iya. supaya Bu Winnie juga mengerti. Oh, lulu gue-gue. Jadi Bu Winnie, saya mengucapkan terima kasih. Nggih, Pak Andri. Matur nuwun terima kasih. Dalu niki sampun Malam ini. Malam ini sudah diberi kehormatan untuk menghibur keluarga besar Bapak Andri sekalian Ibu Winnie. Amin. Semoga acara membangun nikah ini mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala sehingga keluarga Bapak Andri dan Ibu Winnie diberikan kebahagiaan, Amin. Murah rezeki, Amin. Yang melimpah barokah, Amin. Sehingga bisa ibadah di tanah suci Mekah dan Madinah. Amin ya rabbal alamin. Kaya awake dhewe iki lho, Pak. Piye? Awake dhewe iki sok aja bangun nikah lho ya. Heeh. Awake selalu menikah terus. Aku iki kapan bangun nikah? Kerepku ben bengi genah bangun kayangan lho aku iki. Ayo kaya aneh ora. Ayo. Napa tembange, Bu Kesi? Cobi ngimpi nggih. Nah, coba. Bawane coba tok dhisik. mawon. Nggih, bawane engko ben dibacutke karo anak wedok Niken kaya apa lek nembang cara klasik sik kelingan apa ora. Ha iya. Nah, engko Ben ora nembang. Ku harap engkau Kan terima walau dipandang hina. Ha iya. Niki duet kalih Niken lho, mengke sing cendhek-cendhek ibuke, sing dhuwur-dhuwur Niken. Oke, siap, aturen dhewe kono sing apik, sing becik ketitik. Ayo. Ngambara ing ngawang-ngawang. Nono, melu ngempet ambekan Bu aku ora. Ange langut. Nono nino. Bebasan tanpa tepi. Ing atase gerok suarane entek sik ungkule kok ya ngono. Alah. Lek ora bojoku apa eneng ngono kuwi. Alah pret gombal. Estu Pak Andri kalih Bu Weni, jane Bu Kesiwa ajeng izin mboten tumut ra iso. Aku iki mayang ning ndi tanpa kowe ngibarate tanpa balung, tanpa sungsum, ra ndek kekuatan apa-apa. Kudu budal. Ayo. Lek nganti ora budal aku njaraki Winong piye? Oh iya aku budal. Akhire ngono kuwi. Ya kudu tobat. Kudu tobat. Pokoke munggah kaji kuwi kudu eneng unda-undakane. Awake dhewe kuwi diarani mabrur utawa ora, ora nalika awake dhewe ibadah ning tanah suci, Pak. Terus Awake dhewe iki ketok engko asline mabrur apa orane kuwi tumindake awake dhewe saben dinane nang omah, ning kehidupan nyata. Contoh, misale sing maune sampean sadurunge munggah kaji njaraki Winong, jual jawil karo Winong, saiki wis tobat ora njaraki sinden, ora jual jawil sinden. Kuwi jenenge salah satu contoh mabrur. Sing biyen sampean cetil sedekahe mung 25%, ning bareng-bareng munggah kaji sampean dadi 50% kabeh disedekahi. Kae penonton ke jika perlu diparingi 50.000, 50.000. Ngono kuwi sing sik melek kae lho. Betul, Pak. Lah lek angger dalang nyodakohi kabeh penonton kula dadi dalang sida ludes. Ayo. Ayo, ora lokak saya kebang. Oh, ora percaya kuwi lek kuwi aku. Ayo. Ayo. Duwe ora go mati. Lho, pancen ora go mati. Duwe pancen nggih urip kok go mati. Goblok men to kowe ora. Duwe iki ora marai tentrem. Lek sithik, lek akeh tentrem, Truk. Wis aja nggo gungune lambene elek ngono kuwi. Ya kan bacot coba nggen dhuwur iki. Salindri. Ayo. Yo ngalah. Terus. Miber ngidari jagat Nino. Ngulandara ngambarang unggahi gunung. Ketungkul. Katungkul ngumbar gagasan. Heeh, ngoten. Terus ya sinden-sinden sampean tenan iki demi Allah ning ngarep ana tak dongakne kabeh. Muga-muga ya si si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani, menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Ayo. Winong ya dadi bocah sing solehah. Si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur, anggene lancar sukses. Terus sapa Dian iki tak dongakne ya tetep putra-putrane kabeh ya soleh kabeh, bekti marang rama ibu. Marang ibu ding rama ora apa-apa rasah. Ayo. Marang rama ibu. Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan sak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Ayo. Nyembah apa? Nyembah batu. Batu alkalin kok, ayo. Nggih. Ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa. Klasik kene ra apa to, Ken? Nggih, Pak. Ra apa to? Nggih, tapi kula sambi nyawang liriki, Pak. Lirik ra apa-apa, disawang langsung ora apa-apa kok. Ayo ora apa-apa. Kalih jumeneng. Jumeneng, aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan. Aja diundar-undur Pak. To mesak-mesak rombong aku lho. Lho, Pak, trouble Mundar lho, mundur Pak. moja maju. Ayo ora nggih. Trouble jenenge. Ayo. Anak salah saya apa? Lah piye lho sing nanggap? Lah Pak Dalang mboten kersa maju, mboten wayangan mawon kula tak campur sari niken. Purun maju aku ya ngono ayo. Nggih. Elok tenan ayo. Perbawane lho, ketrimane nganti kaya ngono. Muga-muga ketrimane si Niken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti. Ayo. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ayo. Ayo nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya. Sripat sripit lempiyane mrak dasimpit. Oh, oh. Hai, oh. Luwes wirakane anglam-lami. Sedot sing masusang ati busana. Dasar ayu tak sekadar tan kuciwa. Tak caketi aduh mesem sebab matu. Naras ranta tak gandeng malah kumpuyung. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Oh iya Paku Datu nggih. Ah, saking Tulungagung mligine Mas Seta Bagaskara. Ah, Wisnu Murti. Ha iya, heeh. Uga Mas Daru, ha. Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono. Tulus ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB kah. Luar biasa. Yo Nduk, Ken Salindri. Katane bunga kang pindho sari. Ora lho, Nduk, Ken, sampean iki Nggih, Pak. jane lak wis sukses, wis lancar di dunia musik, gitu. Tanggapan ya tanpa leren, kok isih meluangkan waktu gelem deprok dadi sinden nganti yah ene iki sebabe apa? Garai pripun nggih, Pak? Kula no remen sangat lho, Pak, lek nderek wayangan niku. Apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik, Pak. Mboten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin, Pak. Amargi kula kan babaten niku kan saking wayang to, Pak. Kula pertama kali ne dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pak E. Nggih. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho, Pak. Nggih, kan nggih sampun setiap hari segojangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku, kados nggih kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho, Pak. Oh Ngoten lho. iya. Nggih, makane Untuk mewarnai mula sok-sok balik ning gamelan meneh ngono ya. Nggih, ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya, Pak. Iya, syukur, Nduk, wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom, cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning ISI Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan, belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Bu Kesi. Nggih, Padha idola kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono, termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen lek rumasaku wayangan tanpa Bu Kesi nu hampa aku mbiyen ki. Ngono kuwi. Heeh. Nek sakniki? Saiki biasa aku malian ngono kuwi. Ya ora, ya padha wae, wong ngibarate mbokmu ki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kae lho, Kapolri. Ngisor Ya tidak dhuwur lor apa-apa kidul kalau enek kabeh. Tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Ah ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Ah, iya, rata-rata ki lek ora semua to. Loh, semua. Loh, semua ora. Semua, beda. semua, Loh, semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lek di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lek aku seneng ke belakang? Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Ini bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak, ya. Sik, omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling-maling perasaan. Lho, perasaan kan yo Bu Kesi tok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi ngono? Ora tau to. Iya kah? Heeh. Primpen mergane aku iki. Oh. Malah primpen ora iki. Ya sak bisa-bisa dadi wong iki mbok sak propirane kepengin luwih becik ngono lho, Ken. Aku Iya, ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk, Niken, Dalem, Bu. tak critani pengalaman aku ning Mekah ya. Nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Kuwi titik wong diarani dinobatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nah, kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan, wis Bapak Ibu penjenengan, Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene, Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan, Nduk, bar kuwi mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon, "Pak, ndang metu, ndang metu." Nah, urung pengen metu sih anak. Kaji. Astagfirullahaladzim. Seto. Kumat, kumat. Terus bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau, Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene? "Bu, ya Allah, Bu, aku njaluk ngapura ya, Bu. Aku akeh nglarani hatimu, Bu." Ngono. Sabatine ibu ya, "Iya, Pak, wis tak ngapura, bar iki aja mbok baleni meneh lek munjarake sinden-sinden ya, Pak. Aja mbok jarake meneh, sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh." Nah, kuwi, Nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek menyadari yen dheweke iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirang ning kene lho ya. Lho, iku kanggo pembelajaran, untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dibiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi apa brandal, dadi wong nakal. Ning saikine mbiyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhirnya tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki wis tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi dongakno kan, ceritane. dongakno muga-muga ora kumat ngono ae. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya satu minggu ya, Pak, tobatnya ya, Pak, ya. Ya ora, ya berusahalah kan. Nah, yo. Coba mbiyen tau tak gekne anu to pangkur to, kangen Pak e karo pangkurmu. Iya. Ayo, coba kaya apa. Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Darminto. Heeh. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh, Truk. Ayo to. Sapa ya ampun sapa to? Sulama. Oh, nggih suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Ayo. Kanthi kaya ngono. Niki sing gender namine Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Darminto tenan. Nggih. Mas Daryanto sarjana seni. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enek kuwi pancen kuwi. Oh, ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Sayu Niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang mboten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung neng Tulungagung, ora mung neng Nganjuk, ora mung Madiun, sok-sok awake dhewe mayang neng Solo barang neng Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Nggih Bu, kecakaken tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbak nuwun karo anakku lanang ko Surabaya, masalah neng ndi mau cahe. Enten bocah niku budal lah sik SMP apa piye no. Bidal king Surabaya numpak sepur, piyambak tanpa kanca, babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya. Sing biyen ketemu neng ITS kae. Heeh, ade bar wayangan, enek cah cilik, "Sapa ki, Le? Kowe ngapa neng kene?" Bar ningali wayang. Lho, lah terus ora ndang mulih, wayang wis bar, ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek jemput. Lho, kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jenenge seni tradisi kepaten obor. Iya. Heeh, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Ya Nong, wah Winong Nawangsih, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci, dek ya bintang tamu terus. Ha iya. Heeh. Lek bintang tamu angger anggarane kurang no kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi yen Nong iso kopermu keri kabeh? Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Input, salah input ya. Input masuk, salah masuk. Heeh, jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Jakarta dulu kan. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo, jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masalah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan ning kono ki terus ngangge klambi apa? Klamben ora kowe? Anu, Dip, saya pinjem baju dan pokoknya sak pengadeg itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadeg njaba jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak daster-dasternya saya pinjem Mbak Asih. Kaya ngono. Tujune ning luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Apa mau ora mendah kaya apa kowe kewirangan jatuh. Iya. Ayo. Ayo. Eh? Iya, iya. Ya tas iso keri ayo. Iya. Iya. Kita ngemriko iki kula diguyoni Mbak Birgita. Jane isine apa to, Nong? Ayo. Jawaban ora perkara isine ngono. Ayo nggih. Ya nang kangen karo lekmu nembang. Gandrung sik kelingan no. Ayo. Masih, Pak. Oh iya, gandrung coba kaya apa? Iki wek sapa? Ayo, iki wek sapa, Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kene Campur Darat? Nggih, Pak. Desane Pojok, Pojok Campur Pojok Darat. Campur Darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah, niki gayuh kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ayo wis, wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune, aja sok sudon to ora. Ayo ngono kuwi, ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak, haji lho, Pak. Ah, aku los aku ayo. Ayo ya nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih ngono kuwi. Nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek nang omah kena anteng jatmika. Ayo. Ayo. Ayo nggih, apa kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nene nani. Ayo coba. Ayo coba. Bangun, bangun, bangun. Nah, nggih. Wino nganyelne iso bangun-bangun kene ahli melek, melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Nek kancane ra kena digugah terus dhek Lu turu. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong, ayo. Nong, ayo. Kaya apa? Itu dados Madangkara. Oh ye. Oh. Hop, sik, hop, ayo. Lah kan, Pak. Lho makane jenenge prene aja suwi, Pak. Lah aku to sing salah, Pak. Apa aku sing salah kok. Lepas semua kan. Sang sang langsung saut. Ayo, lambene Winong. Ayo. Oh, ayo Mas Danang ayo dong. Ayo Mas Dwi semangate kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi Puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget e. Ayo. Maka, yo. Oh. Bangir weke sapa nang? Irung bangir yo duweku. Lambe merekah weke sapa nang? Sing merekah yo duweku. Bokong bunder weke sapa nang? Bokong iki yo duweku. Bangkeane weke sapa nang? Bangkeane yo duweku. Iki piye weke sapa? Mestine ana sing duwe. Iki piye weke sapa nang? Mestine ana sing duwe. Iki piye weke sapa? Mestine ana sing duwe. Weke sapa? Mestine ana sing duwe. Apik. Yut, ngopo Yut? Dalem Pak E. Ayo. Ah, elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Lah iya. Tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik. Ayo. Aja pilih-pilih to kan. Aja mung Mbak Winong. Kalau mangsa Mbak Tutik dijak. Mbak Lia dijak. Bayangno Mbak Lia metu ka mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae. Ayo. Arep muni Mbak E. Mbak Tutik jangan rasa kok bayar, engko tak bayare dhewe. Aku pengen ngerti ning YouTube kaya apa polahe. Ayo. Yo kan nggih tutupan bareng iki sampean iso istirahat. Ayo, coba. Ben dikancani Mbak Triastuti coba iki warga Mayangkara Baru. Ayo, ayo. Mbak Munasiro, kowe ngapa tebir? Bir. Kenapa kamu? Kok enggak nyanyi? Anu, nembe pilek. Pilek. Angkat tangan enggak bisa ini. Ya, pokoknya jangan yang tinggi-tinggi nadanya. Oh, ya wis engko ngadeg-ngadeg. Ayo gampang. Ayo nek kancane akur, ayo karo Andi Babu Dek. Ayo. Ayo. Yuk, ya yuk, ya yuk. Nyanyi. Ayo apa? Sing sang. Ayo apa nggih. Mbak Tik, ayo. Gampang. Ayo. Ora kuat disangakne. Ayo. Lawa gumandul iso 5. Ayo. Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, nggih, wis tak wae ngadeg nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, lawas oke, sing penting bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, oke. Panjongkon apa Sumanding, Pak? Panjang kaku supaya sumanding. Berarti bar Panjongko bablaske Sumanding ya. Ayo. Ora kesel ta kowe ngono iki? Napa? Ken ora kesel terusan ngono. Mboten nih? Oh, semangat sih ya. Semangat. Bocah ayo nggih. Biasane artis iki dihitung aku ping 5 lho, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Syukur nduk ngerti karo wong tuwa, ayo tua-tuas ayo. Yo, Panjongko luwih dhisik diaturake bersama Niken Salindri dan juga Mayangkara gabung dengan Madangkara. Disponsori oleh Tuti Triastuti. Triastuti Cahyawati. Ayo. Wah, ndingi Mas Angga nyindeni Pak Purbo. Wah, dhek bagian garap. Ayo. Angger garap nguyuh. Ayo. Yo, Panjongko coba kaya apa? Yuk. Oh. Sugeng laras, Bu. Tetep Trihastuti. Ayo. Lah temenanan bae gak padha karo kancane. Allah Allah. Liyane madhep ngidul dhek ngrangkul tembok. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih.